carikane tahun baru. Cara Jawa yang anyar. Baru kan krono bahasa Indonesia. Jenengan baru karo anyar ini di. Ini anyar. Ini sing anyar apa sing baru? Sing anyar. Enggak. Ini sing anyar. Ini sing anyar jadi. Betul buang bala. Nonton banget. Ini anak berdua senang yang pengantin. Berdua senang yang pengantin. Berarti senangnya ya sing anyar. Berduanya. Jadi karepe nyumrika wong Islam ngerti tahun baru jenengane taune Masehi, cara bahasane taune nasional, bahkan taune internasional. Ora wong Jawa tok sing ngerti, ora wong Indonesia tok sing ngerti. Tapi nyumrika wong Islam sing hati-hati yauli ngrayakna tahun baru tapi dilarang berlebihan. Jangan sampai berlebihan. Jangan terlalu ngasih korban sing warna-warna dolanan sing sangat membahayakan. Lawang nyumrika ngormati tahun baru Islam nangaling bulan Muharram begoleng ramekna setengah ora semangat, malah nang tahun Masehi semangate ditambah ora patut. Semangat masih ditambah ora patut. Banget senenge menangi tahun baru, boxing nunggang motor, banget senengnya pada balapan, rebut-rebutan, kebat-kebatan, lungane ngalor, maling, lor gombong, lapangan apa jenane yo sing manunggal. Pada apal maling lapangan manunggal. Orang sing gede, orang sing cilik nunggange nang ngarep, sing gede nang tengah. Tapi sing nyentangi sing gede, wong sing cilik nang ngarep, perintah banter maring sing gede. Banter. Masalah kepengin ngrayakna anane tahun baru, tahun sing anyar. Tapi mulane tak omongna jangan berlebihan. Seneng ya uli tapi aja terlalu. Merganak terlalu kue merekna bahaya. Apapun nek keterlaluan terlalu bahaya. Nek ditambahkan kue jare kurang main. Nunggang motor wa bancer keban madang wareg wareg umbe kopi legi kelegen ngapun terani kopi ora setengah ngomong sing mandan pai anak lemper gede ditambahkan jadi gede ayana mantap begak boleh karet mangan lah nyumrika mulane bedakan antarane tahun baru Hijriah lan tahun baru Masehi. Nyong seneng kabeh, uli seneng tapi jangan keterlaluan. Walaupun nyumrika menangi tahun anyar tahun Muharram ya seneng, tapi kabeh tidak boleh keterlaluan. Semangat dengan sifat hanya
murid nikmate Gusti Allah. Apa maning berbarengan dengan adanya tahun baru Hijriah menika kalebet sakjroning bulan sing dimulyakna nang ngarsane Allah Ta'ala, ya kuwi bulan Rajab, cara nikane Rajab kan dan mulane nyongrekake sugari mini mungkin agi diuji nang ngarsane Allah nek ana pengajian Rajaban karo ana tahun baruan naring lapangan Lor Bongbong jenengane lapangan Manung Gal tingkah mini menglapangan apa kira-kirane Rajaban lapangan milih Rajaban apa milih milih Rajaban sih nang lapangan. Yang ketone angel pinjeren sing semore pinter ana juk mbok ndeleng lapangane jenengane manunggal kuwi dadi siji mulane nek ana tahun baru kon dadi siji pada kumpulan kana jenengane lapangane bae manunggal ana apa kon dadi siji ana percum sing dhuwur ya siji dadi sing lip biasane muter-muter kanjengane biasane kana lapangan manunggal sing lip muter dhuwur pokoke biasane pasar malam hari lapangan manunggal. Monggo sing penting nang bulan Rajab kula jenengan doa bae sing akeh. Dan Allahumma barik lana li kawis barang apane saking rotoke banget rotoke rika mulane banget rotoke ngasih rotok banget ngatok wis blas ayo rambutan rotok ana sing terakhir lha nek kaya kemutan jane kemutan Allahumma barik lana fi rajab kemutan jane kemutan kemuan rotok tidak kanawa yakin diparengane anane tahun baru dilarang karo bulan Rajab lan iki kula panjenengan pun taruh rasa ayane milih rayakna tahun barune apa milih rayakna Rajabane mulane dilalah tenggene kula dadi pengetesan kepriwe pas Desember terakhir nganakna Rajaban awan mati kira-kiranya mungkin pada persiapan tahun baru apa teka Rajaban jadwal esok butek nana ngasih aja sepi mungkin apa sih sana persiapan tahun baru Masehi anu waktu saya mereka belum mampu dan kalau merasa panjang lebar sing perlu memahumkan kaitannya umum ini sing disampaikan kalian ketua muslimat iki janjane karepek kula semua imam musola masjid dan sakit karepek niki ya saatene mawon keranten jere muslimat pun dicatat wonten tarikan krono muslimat PC bahasa niki muslimat PC badhe tumbas
lemai nang burine gedung PC. Lah muslimat ranting yang boten ranting sekayu tok. Niku kejata 3 juta gitu. Punten kula wingi dereng pancen jelas nang buri keretan penting lah ana stiker itu barang apa ya, tapi kula dereng ini boten napa boten nonton masalah niku lah maksudnya. Intine monggo keranten tarikane peranti ini kula sampeaken kurang paham kados Rajab napa nurut tahun kuwi setiap kegiatan pengajian enjang teng Rajaban monggo nginderaken kontrak. Maksudnya ngenjak seperpiranipun dipun paringaken kalian muslimat dikumulaken mbok menawane sebulan Rajab kuwi telutane lebih. Mbok menawane menurut pemikirane kula ya nyuwun pangapunten boten berarti wong padha buka sedekah. Saya yakin wong sikayu ke pada loman-loman. Pada lotah-lotah. Ning negerinan ditarik wong sing sugih ora kudu masane ditarik kuwi yo. Jane ya lotah jane ning karepe sing sugih marai. Ning rata-rata sing sugih jawabane kondisi nekae wis ampe. Sing sugih dalam sing wong ora patia duwe, sing ora patia dalam wong sing sugih ora kuat. Mulane ora ampe dan ora kuat. Jadi pada keranten berbagai macam pendapat ana sing jaluk ditarik setiap musala masjid kaya-kayane ya nyontak dari bendahara karo batin maksudnya bendaharane kaya langgar jojo tidak dan ditarik 200 apa anak jawabannya ya anak ning arep kanggo liyane ewe yo. Ya anak ning arep kanggo ya anak-anak maning la ora jawaban burung sih ya malam si tarik disi itu barang sebulannya hatimu manu kirang tapi keranten berbagai macam rasa-rasa bentuk lah menghasilkan kesepakatan pados biasa mawon pados tahun sing buri tapi nek tahun buri nggo urutan gedung MPC khususnya nggonune dewek tapi ngejang yang berdewek tapi khususnya muslimah ngejang Nur anu maupun tenang jadi saking bahwa saking panitia kan pun ada caranya pemikiran piyambak bahwa kira-kiranya keikhlasannya kawat pinter makanya di persen kayaknya mandang mana sih orang ikhlas non diakai jauh Islam persen yang awal apa cewek nanti itu jadi membuat sing penting keikhlasannya mawar ya anggap bisa ya minimal 250 ya 250 itu sih banyak tidak yuk itu rasanya
Bene sejuta pitung atus seket kurang esi sejuta 250. Mulane anggar minimal 250 seumpamane dilalap 500 pun pikir kanten kita setengah. Merga lah nek kula yakin mawon nek ana pengajian ajaban kayane minimal sejuta ke atas. Kemudian minimal itu sejuta ke atas. Minimal. Belum tinggalin jarak sing minimal 200, 300 itu satu. Rata-rata nggih sejuta ke atas. Dan ini nggo pansinge kula panjenengan lah nek ciri-ciri kotak meter mesti jadi pertanyaan. Kotak meter dong apa itu gahan itu tidak ben alasannya tepat kepenak yang bantu ujung PC muslimat walaupun tidak sepenuhnya. Kan dia tahun ini itu anak sing wong kene butuh malah ditarik malam barang. Jadi khawatir kuliah gue di jalur kafe. Nah dia mau di jalur kafe aku deh. Punten sampun paham deh. Jadi kalau pencana sedaya pengurusan itu. Oke. Yo pangapunten niku kersane gampang kangge muslimat niku perjuangan muslimat monggo disampaikan setiap wonten acara pengajian rajaban. Nek mboten disampaikan teng rajabane nggih monggo nggon-nggon sing arep rajaban wiridan nyuwun disowani riyin. Nanti niku tugasé kepengurusan muslimat nyuwun pangapunten saking kawula kepengurusan NU sampun buka. Kalau wis dibuka jenengan kan tadi belum menemukan kepenak. Jadi mengajar NU kabeh. Jadi men muslimat lek sendiri edan. Nanti keranten jam tanggal 11 insyaallah jam 11 rampung. Masih ulang. Tanggal 11 gitu. Tanggal 11 tanggal 10 dari tanggal 11 insyaallah biasanya setengah jam rampung. Jam 11 rampung betul siswe masih mereka kesel kayaknya lah. Dia yang berkacang betul kafe. Nah kan ingkang kalau aturaken sepindah malih monggo kula panjenengan utamakan keselamatan diri masing-masing. Jangan terburu-buru kula panjenengan ngormati anane tahun baru Masehi. Merga kula panjenengan yang Islam sing wonten sing perlu langkung penting daripada tahun baru Masehi. Monggo kenjang rame unik tapi jangan keterlaluan. Semanten ingkang ngaturaken sedherek Pak nyuwun agung pangapunten iki siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad